Boy ora wong jilbaban ya ayu seneng mergo syariat, ora wong jilbaban ayu ya seneng mergo seger sangel. Nerangno fasik ku angel ben. Pokoke cara aku iku ndelok wong sing ora mahram haram. Cek sing jilbaban cek. Wong jilbaban nang aku ndelok ya haram, atok wong katokan cekak kowe ra ndelok kowe ra kena haram. Iya misalnya ana wong jilbaban dipentelengi ruhin haram to ora? Haram. Ana wong ra jilbaban tapi ruhin gak delok kena haram to. Kata kuncinya yang meripat jelalatan. Iku hukum ning gone wong lanang kan delok ra delok. Lah hukum ning gone wong wedok jilbaban ta ora? Jilbaban. Tapi nak kowe masih wong jilbaban aku delok ya tetep haram, paham ya? Jadi jilbaban hukum nganggo cawe itu kok kowe melok-melok bakar. Ngono. Lalan terangno ya rasa-rasa. Tapi sing jelas tinggal mata satu itu dawuh Imam Suyuti ya. Ora dawuh sinten. Oh. Jadi ngeten tak terang masalah hukum kalau gak di kepentingan firqah. Perempuan dulu itu gak pakai jilbab semua. Kemudian sama Allah disuruh pakai jilbab. Ini yang cek dawuh pangeran rong dawuh Imam Suyuti. Terus ukuran jilbab itu zalika adna ayu arafna fala yu'dzen. Pokoknya simbol pakaian itu simbol yang perempuan itu mudah dikenali. Setelah mudah dikenali fala yu'dzena maka tidak disakiti. Tidak diganggu, tidak dibedo. Nah, pokoknya lagi, kalau betul gak ada kepentingan ikut firqah mana, kelompok mana. Dulu itu zaman Rasulullah atau zaman Mekah. Wong wedok itu ada satu sikap atau pakaian atau apa saja, yang menunjukkan dia ini gelem dijak. Serasa tak terang lagi dijak, apa gue lebih pinter lah nampak. Ya. Paham ya? Jadi terus ana pakaian sing nunjukno nek iku dijak ra gelem. Terus wong Islam iku sing sholihah sing afifah, nduk kowe nganggo pakaian sing wong lanang ku yakin iku bukti kowe ra gelem. Dadi pakaian ku simbol untuk memastikan wong lanang iku nang ngejak kowe ora gelem. Iku sing pokok awal-awal. Terus iku sebagian ditandai jilbab. Akhirnya jilbab iku wajib. Tapi kowe ojo terus darani nak wis jilbaban masih Islami, tapi misalnya wis jilbaban, dia ini tetap senyumnya itu senyum gelem. Dia tetap haram, tapi jilbabannya tetap wajib. Ngono terus kowe muni sing penting. Wah, ngel nerangno kemulan aku mau nerangno. Ribet yo. Ribet hilal ora roh. Ya misalnya ngene Mas yo, wong wis jilbaban. Dulu tujuan jilbaban itu adna ayu arafna fala yu'dzen. Dia dikenali bahwa dia afifah, wanita yang wiki, yang tidak mau zina. Kemudian karena dengan ciri itu gak disakiti. Sekarang tapi misalnya jilbaban, terus tapi janjian. Mampir ya Pak. Jam jilbaban kok muni ngongkon mampir jam 11. Misalnya. Ya jilbabannya tetap wajib, tapi itu tetap dekne melakukan sesuatu sing menunjukkan ndak afifah, ndak afifah. Makanya masalah jilbab itu kombinasinya kalau ingin benar ya jilbaban dan punya perilaku sing ora mengajak ke arah negatif. Mulane garwane Nabi didhawuhi nak kowe takwa tenan fala takhdhna ni ya nisa nabi lastuna ka hadim minan nisa ini taqaituna fala takhdhna bil qauli fa ya tama alladzi fi qalbihi maradun. Wong wedok nak takwa tenan ning pangeran aja geman omongan alus, omongan sopan mbek wong lanang. Mergo wong lanang sing tukang ngeres pikirane disopani iku pikirane ngeres. Manane disangka gel. Ya misalnya wong hidung belang takok wong ayu. Mbak, alamat beduan pundi? Nggih monggo kula teraken. Pikirane wong nakal iku terus diterno iku yo. Wah, saiki kok gampangan. Padahal kadang saiki sholihah tenan duwe akhlak nak wong kesasar iku ditulung. Tapi kena wong sing pikirane ngeres. Monggo kula derekno. Wah, hasil iki kan. Lah, sing apik wong wedok sing ayu ini ora usah sopan, fala takduk nabil kau ora sopan. Mereka lo ngalor. Lah mungkin ngalor itu tiba, ngono-ngono ora roh dhewe kudu. Kudu ngono, ben pikirane gak ngeres. Soalnya sing tak kok wis wong wugu kok Mustofa terno ora apa-apa. Dituntun ora apa-apa wis. Wis udzur wis ora duwe apa. Sahabat.
Tapi ya tetap haram yo. Mun anu nuntune kesuwen ya eling deh. Paham ya, jadi butuhnya itu ngono, jadi filosofi jilbab, filosofi sopan. Mengenai sopan itu orang kabeh wong wajib sopan, sopan kabeh wong wedok ya fayat ma'alladzi fi qalbihi mahrutun jelas ayate. Fala takhdu'na bil qauli khudu itu maknane apa so? Wong wedok iku nak pancen takwa tenan ning pengira. Nak omongan mbek wong lanang sing fasik, ojo sopan nemen-nemen. Mergo mesti fayat ma'alladzi fi qalbihi mahrutun wong sing pikirane ngeres kesopanan perempuan dianggap gel. Saiki wong warga gerakan sopan santun yo ora pas. Yo delok-delok sopan santun ambek sapa? Konteke iku apa? Kaya senyum iku ibadah. Senyum melo teh bae ibadah. Repot. Nggih mboten. Dadi wong ku was angel nerangno kowe ku angel. Wis moyo paham yo. Nggih. Insyaallah insyaallah lah pokoke paham. Tapi yang penting ngoten guys, pokoknya ukurannya itu yu'rafna fala. Sementing tuh perempuan yang paling pokok itu punya sikap atau gaya hidup sing memastikan dia itu ra gelem dijak wong liya sing ngajak share. Itu saja yang paling pokok. Tentu jilbab tetap wajib, tapi di luar wajibnya jilbab adalah yo jilbaban yo nunduknya sikap ra gelem. Ojo kok jilbaban tapi nunjukno sikap. Yo perkara. Mun tujuane dzalika adna ayu arafna fala yu'ten. Ya jelas ya asbabun nuzulnya jelas kan apa? Bita'arudi lahunna bi khilafil iman. Ya niki kula waca gitu terus kula waca mawon sarai. Asbabun nuzulnya napa sarai? Niki sababun nuzuliha annal munafiqin kanu yata'arraduna lin nisa bil adiyah yuriduna minhunna az-zina. Walam yakunu yatlubuna ilal ima walakin kanu la ya'rifuna al-khurra minal amat li anna zayyal kulli wahid. Jadi gampangane dulu itu pakaian atau gaya hidup digo simbol iki gelem iki ra gelem. Paham ya? Artinya wong wedok-wedok sing yakin gak kepengin zina kudu duwe simbol atau sikap sing nunjukno dekne iku gak gelem. Tentu diantara itu adalah jilbab. Tidak hanya diantara loh gitu. Tapi jilbab ini juga harus diperkuat dengan sikap tegas. Nah misalnya ke jilbaban lah terus ramah, misalnya orang takok jam 11 dalu lewat neng duaan. Pak dalam rugen putih monggo kalau didono tidak lewat kali gajah wong misalnya. Mesti pikirannya fasik. Waduh monggo ning kene ya kan yo ngeri kan. Nggih mboten. Kudu tegas. Wah nang gagah mulai takok delok ning Google lho. Takok. Aku bojone Ki Mustofa, niku pikir lah. Sembrono. Ditung itu fase, pemene bojone Ki fase gede. Kudu judes ngono. Lah repote iku di bojo judes iku ora seneng, padahal baru kayak judes iku wong liya ora doyan. Mana ada bojo judes alhamdulillah. Dadi pangeran ge judes iku niate iku apik. Malah kayak nyesal di bojo judes. Lah misalnya bojomu ramah mbek wong lanang-lanang yo wis sumpah to. Lah saiki malah repot, mbek wong liya ramah mbek bojo judes. Aduh ora rodur. Dadi jelas ya, dadi intine iku ayat ini turun ketika ada satu sikap atau perilaku atau pakaian sing disinyalir ku bukti gelem atau ora gelem. Terus wong sing diminta ora gelem kudu tegas dalam berpakaian, dalam bersikap. Lha iku jenenge dzalika adna ayu arafna fala yu'ten. Wis ora usah terangno jero-jero, pokoke ngono ya paham ya. Wis nggih pokoke paham. Lah soal mripat sitok mau dawuh Imam Syafi'i. Ya ora dawuh pengen ora harus jelas. Maksudnya cara sugeng lah tak nyang. Ono-ono wae Mbah. Nak teng mriki ku mata satu simbol bajak laut. Maksud itu ora ro Indonesia. Angger wong kok ditutupi mripat sitok nak ning daerah mriki ora bajak laut. Maksud itu mboten menangi Indonesia dadi. Nggih contoh kok. Yang jelas ngaten nggih, kalau dalam mazhab Syafi'i auratnya perempuan itu semua tubuhnya kecuali di sholat. Kalau di sholat itu malah kecuali wajah dan kafet. Tapi kalau di luar sholat itu semua. Tapi kalau menurut mazhab Abu Hanifah di luar sholat pun wajah itu udah aurat. Karena pikiran Abu Hanifah lah anak wajah rakyat itu malah resot dikenali. Isowai bujune roket digandeng bujune Mustofa kok padha kok jilbaban bujune Mustofa digandeng roket barang kok padha kliru. Mulane cara Abu Hanifah justru wajah kudu di
dibuka ben dikenali. Malahnya hakikat kita ini sering intikal pada jadi kalau kiai-kiai Indonesia termasuk pulau mbak pulau yora jilbaban itu madzhab nopo Hanafi, karena Hanafi yang mengatakan wajah di luar sholat itu tidak aurat. Nah Syafi'i itu aurat. Jadi kita sebenarnya ya rontok-rontok Hanafi, berhubung raros pokoknya dilakoni. Dua raros itu penak nopo. Mulanya ono peneliti sanggeng Mesir udarani anal Indonesian Hanafiyun atau koi lima ada mereka raine dibukaan itu khas madzhab Hanafi. Ini ya rara aku menikah ya ada sauni unimo. Kalau kan sering kadang ditamu sanggeng Mesir. Mesir saya kan juga ya. Era saat ini kan mahasiswa doktor barang kan banyak studi banding kadang rawat di Indonesia. Nah, di antara ulama muda di antara yang ditemuin itu saya. Gua orang milih gue urung-urung. Tapi suatu saat pasti roh lah. Ini kan. Ya mereka ya duit datang. Biasanya bakal datang Gus Qayyum, Lek Qayyum nih. Kalau kadang ke Gus Sufur. Biasanya ada sekian ulama muda yang ditemuin. Ya, tentu yang di sepuh juga banyak. Dan tanya jawab. Maaf saru madhabi ahli adal bila. Tak jawab Syafi'i gak ngandel. Mereka pakaiannya dong. Dateng gue, lalu gue peneliti takok sing duwe omah kok ora ngandel. Biar. Ya wis biar no tamu. Ya sebenarnya sauni mus tulis-tulis ngono. Ya dadi kira ya sebab nuzul itu seperti itu. Ya sementing kita itu duwe bojo atau duwe keluarga sing yo orofna fala duwe gaya pakaian sing dadekno perempuan tadi gak dilecehkan. Ya bismillah. Misalnya jilbaban ambek judes kan gak dilecehno. Jilbaban ambek gowo mercy ora dilecehno. Jilbaban numpak ontel kok bakul jamu misalnya. Liwat daerah wong fasik. Ya dike dolanan. Lah saiki piye ya ojo liwat. Lah terus piye liwat? Numpak tronton. Utawa numpak ninja. Lho nggih cara kula dibedheki, cah wedok liwat daerah wong fasik numpak ninja ambek mlaku. Padha-padha iso. Ana cah wedok salihah liwat daerah wong fasik mlaku. Jilbaban lho ya. Ambek numpak ninja cara aku wajib numpak ninja karena mempercepat laju penyelamatan kan ngono. Lah tapi cawe tok kok numpak ninja mirip wong lanang tapi kan luwe aman. Oh mikir Kang, lanang-lanang melarat terus cawe tok numpak ninja wah serawat kelasku iki larang. Apa meneh numpak Ferrari ya ora. Sing penting butuhe ku aman apa? Timbang mlaku. Oh mengkerut. Wedi. Lanang kiri-kiri roh cawe tok. Pokoknya butuhe iku sing dawuh pangeran udzalika adna ayu arafna fala yudzan iku kuncine dikenali kemudian tidak dilecehkan. Ukurane apa yo wis relatif. Wis tahqiq yo, yakin yo. Ya semoga sak ngene wis semoga kaya ngono. Kowe kaya Mesir paham ra paham tak mandul. Lho bingung gak ditamoni wong Mesir, wong Afgan karena dekne neliti. Ya semuanya aku nak neliti. Kandani kurang ngandel. Nah dia ya dokter ya isin tuh langsung ngandel. Aku ya maklumi lah. Masa dokter peneliti kok dikandani langsung ngandel kan kayak ongkok. Jadi dia bantai tak anggap disiplin akademik. Pantas yang pinter kan bantai. Lah aku pantas yang apian ya semenengah. Jadi sesuai jagal gak? Ya mau kok menang. Jadi biasanya seneng munadzara, seneng debat. Nah aku saya ini soibul be. Jadi api itu semenengah. Sesuai bakat sih, bakat cara nih bus warga. Mereka fakih itu semarin ngundang debat, di mana-mana fakih itu ngundang debat karena fakih itu kan tidak mansus. Saya ulang lagi ya, fakih itu tidak mansus, tidak dinas Quran dan hadis, tapi disimpulkan. Di mana-mana kesimpulan itu kan wong beda. Menjenengi wae kesimpulan. Sekarang sampean saya tanya, ya sampean sekarang saya tanya. Sebaiknya itu perempuan itu sering keluar apa enggak? Faktanya sing ra tau metu malah jadi korban trafficking. Sing ra tau metu, ra tau sekolah korban trafficking. Sing mahasiswa engke-engke karena terpelajar sadar haknya wanita apalagi kenal Komnas HAM, Komnas perempuan, enggak korban trafficking. Nah delok ngono sing sering metu luwih aman timbang sing ra metu, mergo kebodhor sing. Nah tapi misalnya kowe majib nona ngono sering metu lho sing kecelakaan yo akeh. Lah terus piye Gus ora piye-piye. Pokoke sing penting ku ora zina, ora maling wis hukum. Tapi nak ngukur carane piye mesti wong ku beda. Saiki misale apike wong melarat ta sugih. Nak delok ngrikakno hisab yo melarat. Tapi nak bab bangun masjid, nulung santri, nulung kiai yo apik sugih.
Lah terus sing apik piye ana tekir ngono aku. Kok kecangkeman. Jadi lha iku fikih. Masyhur. Ana ulama telu kumpul, masyhur delok ning Ihya. Sing sitok ning ngene. Kowe seneng urip. Seneng ah, urip ora seneng. Lho kuwi ulama sufi kok seneng urip. Mergo aku nak ning donya sujud ning pangeran, iso salat. Lah nak mati kan nak mlebu swarga. Ning swarga mau kelontok. Kelon mangan. Mulane aku seneng salat. Salat itu kan bagiane pangeran. Lah nek swarga mangan ora bagian. Mulane aku milih ning donya wae ben iso sujud. Nek ning swarga kan memakan. Siksi tak takoki, kowe seneng mati tak seneng urip, seneng mati. Kok aku kangen pangeran. Wong ora kangen pangeran, senengane donya. Siksi tak takoki. Lah kowe milih swarga, milih urip apa milih mati? Aku iku kawulane pangeran, milih sing dipilihno pangeran. Dene jawab terakhir, dadi penak wae. Itu fikih. Terus saya contohkan lagi, susah fikih. Saya pernah ngomong ini ya, ngaji ini di Pondok Sedekiri. Artinya ada saksi banyak kalau saya ngomong ini. Dan di antara ukuran ilmu bisa diuji oleh ahlul ilm. Jadi nggak boleh ilmu itu sendiri, harus diuji oleh ahlul ilm. Saya sempat baca takbirnya begini. Di antara gurunya Imam Syafi'i namanya Sufyan bin Uyainah. Siapa? Sufyan bin Uyainah. Jadi masyhur, gurunya Imam Syafi'i itu pertama kan Muslim bin Khalid Az-Zanji. Kemudian dia ngaji Sufyan As-Sawri. Tapi dia alimnya itu di Sufyan bin Uyainah. Setelah dia alim baru ngaji ke Imam Malik. Di Imam Malik selesai ngaji ke Irak di Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ngaji lagi di Sufyan bin Uyainah. Jadi ngaji Sufyan bin 2 kali. Nah, di antara yang diajarkan Sufyan bin Uyainah itu begini. Ya Syafi'i itu. Ya Syafi'i ini muridnya. Kamu tahu cara kumpul orang? Apa ya guru? Suatu saat Nabi Yahya dengan Nabi Isa itu ketemu. Kan di antara Nabi yang sezaman itu Yahya dan siapa? Isa. Itu ketemu. Sing Nabi Yahya itu amen takok begini, aina khiyarun nas. Wong apik ning daerah ndi? Sing Nabi Isa amen takok aina syirarun nas. Wong elek-elek iku manggon ning ndi? Tapi aku ora ngomong metode dakwah, lho aku cerita ilmu wae. Ora usah mbok aplikaseno. Mergo hidayat pas-pasan ngene iki ngaplikaseno ilmu apa wae ya ora pas. Mun antus kowe dakwah ning bar ya ora terus kowe katut. Sing jamin imanem sapa? Dakwah ning bar ana sing seneng kowe terus kowe mbok ngangen kok rodok nobatno wong ibadah. Terus akhirnya gel. Iso wae wong kowe iman pas-pasan. Jebule iki sing katut. Sing roh sapa? Tapi kowe nglarang dakwah kok mbok sembarno wae anut pangeran. Singkat cerita suatu saat Yahya ini ditanya sama Isa, lima datas alu ansiro an khiyarin nas. Kenapa kamu tanya terus mana daerah terbaik? Yo jare Nabi Yahya, ya saya ingin hidup bersama mereka. Kenapa? Penak, urip wong saleh ku penak. Salat bareng, ibadah bareng. Gendena Nabi Yahya takok, kenapa kamu tanya daerah orang-orang nakal? Jare Nabi Isa jawabnya, saya ini nabi. Nabi, saya ini nabi. Biman zilatit tobib, nabi itu ibarat dokter. Yudawil mardo, ngobati wong loro. Sekarang kalau Anda jadi dokter spesialis untuk sampling satu obat, nyari daerah endemik penyakit apa daerah sehat? Karena itu tugas Anda. Ya betul. Kalau Anda penyuluh aliran sesat, nyari daerah yang sesat apa yang sudah tidak sesat? Yang sesat. Sehingga mulai dulu metode kiai kita beda-beda. Ada kiai yang mendakwai wong fasik-fasik tok. Dulu yang masyhur di NU ya Gus Mik. Ada kiai yang dakwai wong soleh-soleh tok. Banyak kiai-kiai pon. Itu tidak akan selesai karena itu diriwayatkan oleh Imam Syafi'i antara metode Nabi Isa dan Nabi siapa? Ya. Tapi ra usah mbok praktekno. Terus kowe ape dakwah ning bar-bar tok. Aku gak yakin aku untuk hidayah. Jebule bar iku apal sing ayu iki sing elek iki. Tapi kowe ngaramno ya ora usah. Iso wae ana sing tobat, sing rasa. Ya terus piye Gusti Rabi piye? Pokoke hubungane wong mbek pangeran. Iku ora tak terangno ilmu ngene iku. Nggih ilmu iku. Lah iku jenenge istimba. Napa? Istimba. Ya sudah seperti itu. Makanya kita alhamdulillah kita ini dididik oleh guru-guru yang luar biasa sehingga sanad itu terjaga. Ya sanad itu terjaga. Hanya kita ada gampang surga. Ini buatan gampang nopo. Ada ulama sing senengane kancanan pejabat. Alasannya masuk akal. Nak para pejabat sing iso gawe SK. Misalnya perda Bantul, perda anti narkotika, misalnya anti prostitusi.
anti apa perjudian. Akhirnya orang Satpol PP ngerano anti apa perjudian. Baru kayak para pejabat iso gawe perda anti perjudian. Mergo dididik ulama. Ya ono ulama sing mau para pejabat wedi tomak duwike tumak pangkat ya apik. Sing salah iku wong suudzon kok nang ngono. Suudzon kok ilmune sithik kecangkeman atine elek. Bariku geng rasane tok. Jadi orang sing dilakoni grup rasane. Ya ayo para pejabat. Subhat tok. Ngono sing kiye tengok-tengok kiye kok tengok-tengok rada wah serap bener gak nahi mungkar. Dia nyaman mung seruput mung bener, baru ngomong nek. Kok do urip wong ngono. Ya tapi iku yo kawulane pangeran, bu gedhingi yo ora kena iku yo kawulane pangeran. Saking pintere pangeran iso gawe wong ngono iku. Tapi itu tidak baik, orang seperti itu harus ngambil sikap. Nah, cara kula ya tadi, sementing ilmu sudah kita riwayatkan. Nabi Yahya senengane urip baina khiyarin nas. Nah Nabi Isa siap urip baina sirorin. Tapi masalahnya nek praktek nopo kowe Nabi Isa. Imanem sepi. Nabi Isa kekasih pangeran, apa kepleset wis. Nabi Isa orang wedok gak sahabat blas. Sampai ra dibojo. Lah kowe orang wedok sahabat. Ora ketok wis sahabat kok meneh. Boy wong kok ngenyek Gus, ora ngenyek ngomong kenyataan. Ngenyek ra dosa, nek ngomong kenyataan ra sunat. Apa kowe ra ngono tenan? Bodoni. Pokoke kok ide wae nggih dzalika adna ayu arafna wala yusya. Jadi jelas ya asbab nuzule wa mun kula waca nggih. Ada satu pakaian tertentu di mana pakaian itu menunjukkan perempuan itu mau, dan ada pakaian tertentu yang mempertegas perempuan tadi tidak mau. Itu yang perlu diperkuat dulu. Tentu tidak hanya pakaian, juga sikap, gaya hidup dan sebagainya. Pun kalau terus nawi. La illam yantahil munafikun, lamun ora mendo sapa al munafikuna, la in lamu qasamil lam la illam yantahil, lamun ora mendo sapa al munafikuna pira-pira munafik. Anifaqim saking sifat munafike munafikin. Waladina lan wong akeh fi qulubi kang iku tetep ing dalam atine wong akeh marudun di sifat loro. Misale bizina, kelawan duwe kepinginan apa? Zina. Iku wong loro. Orang-orang munafik ku nak delok wong wedok mukminah, kok pakaiane sawangane gelem, itu pikiran mereka yo gelem. Ayo repot. Melane diatur ada pakaian yang menunjukkan ndak mau. Tentu ndak pakaian tok, juga sikap yang menunjukkan ndak mau. Wal murjifuna lan wong sing gawe provokasi, enggak apa lagi Jawa makna apa provokasi bahasa engkek, sing gak bahasa milenial, sing model bahasa kuno, orang ngedu no. Wal murjifuna lan wong sing nopo ya, tukang gawe gaduh fil Madinah tinggal Madinah, gawe gaduh al mukminina ing boro-boro mukmin, makanya gawe wong mukmin udah direpot, bikaulihim kelan pengucape wong akeh al murjifun, kot atakum teman-teman teko kumi sira kabeh sapa ladu musuh. Wasaroyaku mutawi kontingen pasukan sira kabeh putih luwes den pateni sapa saroyaku. Auzimu to den kalahno sapa saroyaku. Dadi orang-orang munafik ku senengane ngabari, Muhammad lho saiki sing perang ning Badar kalah. Dalam kalah, saiki wis meh mati. Gampangane orang Islam yang hidup di Madinah, ketika Kanjeng Nabi dan para sahabat perang di luar, wong Islam sing nunggoni Madinah diprovokasi, kowe saiki bela sapa Muhammad yang pasukane wis mati. Karek kowe mbek aku wong Yahudi ning kene. Ayo dadi Yahudi wae. Ya apa jenenge cara ngono? Provokasi no. Wis pokoke bangsa ngene. Lanu griyan nakayaktine bakal nguasano ingsun ka ing sira. Tak ngekeki kemenangan ingsun ka ing sira Muhammad bihim ngalahno munafikin. Elanu salit ton nakayaktine ngekeki kekuasaan ingsun ka ing sira alim ing atase al munafikin. Sumali jawiruna mengko nuli ra iso nanggani sapa al munafikun. Al munafikun nal yahud utamane ka ing sira. Yusakinuna tekse ora iso nanggani sapa wong Yahudi sing munafik ka ing sira fi ing dalem Madinah illa qalian kecuali wektu sing sithik. Sumaya khrajuna mongko den usir sapa para wong Yahudi. Jadi kamane wong Yahudi sing provokasi Kanjeng Nabi atau provokasi sahabat itu mesti ditetir terusir saka napa? Madinah. Masyhur zaman Nabi diusir nganti Khaibar, zaman Khaibar diusir ngantos Ariha Palestina. Mane SD teng Israel ku ana pelajaran sing ngusir kowe iku wong Islam. Lan wong Yahudi ku ra iso ora dendam wong Islam. Wong mata pelajarane iku sing ngusir kowe nganti terlantar ngene iki wong Islam. Lan dendame ngusiri wong Palestina iku pelajarane jen ngono. Ya kene lah yo ngakoni nek iku tau terjadi jen wong Islam ngusir wong Yahudi. Mal'unina tur wong Yahudi dilanati kabeh, mukadina diseden adono kabeh. Ani rahmati sang rahmat, aina matukifu.
ning diwae den temokno sapa Yahudi wujudu ukhidu maqatin alaf sapa Yahudi wa kutilan den perangi sapa Yahudi takilan kelan den perangi tenan ail hukum tikse hukum fi dalam Yahudi ku ada ikhlas hukum ala jihatil amri ngatasi arah perintah di iklan ikhlas hukum. Jadi wong Yahudi sing duwe niat elek ning gone wong Islam, hukum dasare wong Islam ya wajib menangkap mereka. Ya tentu nak sing apik ya diapi. Pokoke in ahsantum ahsantum li'an fusikum wa in asatum falah. Sunnatullahi utai kabeh ketentuane Allah kelawan dadi sunah Allah sanna. Tegese gawe sunnah sapa Allah dalika mengkono-kono sunnah filadina ing dalem ngake khala kang wis kliwat sapa ladina min qablu sang sedurunge iki. Minal umami sing biro-biro umat al-madiyah kang kliwat. Fi manaqibihim dalam biro fi munafiqihim nggih. Fi munafiqihim nggih. Fi munafiqihim ing dalem wong munafike wong akeh. Al-murjifina kang provokasi kabeh gawe gaduh kabeh al-mukminina ing biro-biro mukmin. Walan tajidalan ora bakal metu ili sunnatillahi maring sunah Allah kira metu tabilan ing den genteni. Ini saking ikilah Allah. Maksudnya Allah nangge sunnah ya selalu jalan begitu. Intinya sunnah Allah mesti barang hak menang, barang batil apa salah. Suatu saat niku Abu Yazid Al-Bustami niku diam ngeten kesaten, diam. Ana murid niku maca wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati nawa sumaru. Wasiqalan den giring sapa alladzina taqaw rabbahum. Wong sing takwa ning Allah digiring ilal jannati tumeka maring apa? Swarga. Zumaron hale gelombang-gelombang. Abu Yazid Al-Bustami langsung pingsan, kesempat. Masya Allah. Cek celakane wong iku, cek repot itu di wong. Wong kaget kabeh. Lha wong digiring ning swarga ora is makom dhuwur, wong digiring ning Abu Yazid nangis histeris. Bareng nangis histeris sadar. Sausé sadar udah ngeten nggih Mas Abu Yazid. Ditakoki murid itu kan orang-orang baik karena digiring ning swarga. Jawab Abu Yazid apa? Cek celakane wong iku. Mangkana inta fala yuhtaju ila so. Wong sing wis ning pinggir Allah ora butuh digiring. Cek nakale wong iku. Ape ketemu Allah ngenteni apa? Digiring. Terus dia mau ayat innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Mulane terus beliau dawuh mangkana jalizahu la yuhtaju ilal hasar. Mangkana Allah kalimahu la yuhtaju ilas saw. Wong sing saurip-uripe iku jejer be Allah. Wong sing saurip-uripe muk munajat be Allah ora butuh digiring. Mergo pas kiamat wis jejer Allah. Iku makome para syuhada. Mulane wa syuhada wa inda rabbihim. Jadi walladzina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wa syuhada wa inda rabbihim. Dadi dene jejer pangeran. Mulane jengben iki tenan nggih kula niki matur tenan. Jengben nak teng ora mahsyar. Niku wonten tiang-tiang sing boten dihisab. Niku nak dawuh Nabi tengene hadis sahih jumlahe 10.000 sekitar 70.000 biwiri napa hisab. Lah orang-orang ini pas kiamat itu jejer Allah. Jadi ketika Allah ngisap para makhluk, orang-orang ini jejer Allah. Terus Allah mengesahkan mereka jadi syahid, jadi syuhada. Sehingga umat ini dilebokno swarga ora bergantung niki. Lah niki kan komentari. Iku sing disebut Quran wa yaqulul asyhadu haula alladziina kadzabu ala rabbi. Terus niki dikan komentar cara kowe ngomong iku piye? Ketika komentari ashabus shimal asyhadu bilang apa? Haula alladziina kadzabu. Mereka itu para pendusta gitu di lebokno neraka. Lah para syuhada niki nanti menyaksikan umat Kanjeng Nabi. Mane Kanjeng Nabi paling boten siap. Nak somben aku pas dadi seksi nyeksa ini sing rugekno umat. Mane Kanjeng Nabi nu ketika diwacana Quran Abdul bin Mas'ud surat Nisa bareng tutup napa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahidan. Nabi nangis nganti loe metu sedanten sampai sahabat didul Abdul bin Mas'ud lereni oleh maca iku. Nabi tangisan ya kok terusno. Terus ora pati paham dene soe maca ora diabrak kae soe waca. Nabi tersiksa. Fatin faida jina min kulli ummatin bi syahidin piye masuk benak ketika kiamat. Kulo tak tekakno dadi seksi. Lan umatmu dadi seksi seluruh umat sak dunya.
Dan itu masyhur Nabi ku paling tersiksa, paling gak siap nak nyekseni umatnya sing gak layak untuk syafaat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampeyan kamen aja ngel-ngelo Nabi kudu duwe sangu ben layak untuk napa syafaat. Mergo sampeyan niku Allah niku napa mempercayakan lisensi swarga ning gone para napa syuhada. Paham ya ning para napa syuhada. Lain darani wa syuhada inda rabbi. Lain dewe bangun dewe guru-guru kula nek ana wong rasa usul dhewean iku bohong. Perkarane makhluk iku selawasi hubungane mbek makhluk. Mbok kowe para kok pangeran sok ben diserahno makhluk. Mergo alam hadis ora ana hubungane mbek alam azali. Eling-eling alam hadis ora ana hubungane mbek alam nopo azali. Sehingga kita mlebu swarga ya diurusi Kanjeng Nabi Muhammad. Berarti makhluk diurusi makhluk. Kowe sampe ning swarga nikmat yang ngeloni widadari mangan apel macam-macam. Ora kok sok para pangeran terus nikmati langsung hubungannya ambek apa boten ujung-ujungnya agar makhluk ya hubungannya nikmatine makhluk. Mulane gambaran ini swarga wong yang ngeloni napa widadari. Artinya kowe kan yo diletek wae kan ning donya yo makhluk hubungan kok ning swarga beta-beta lah jebule yo men kelone cara sing hubungane ya ben apa berkelon mangan berkelon apa. Iku artinya ngeten iki. Nek ana wong kok muni ngrasa usul dhewe tanpa makhluk, iku bohong. Mergo dadi sunnahe pangeran, hidayate Allah mawon liwat para rasul, artinya liwat makhluk. Wong saiki dosok usul iku mulane sampai dadi patah mantala bila syai'in fasehuhu syaitan. Wong sing belajar napa guru-gurune napa syaitan. Kok ora iso manusa. Bahkan ning gone alam mahsyar niku kesaksiane Allah niku dilewatno para syuhada fil ardi. Buktine nek gone jus 12 sampai pinten niku napa ketika ana hisab iku wa yaqulul asyhadu haula alladziina kadzabu ala rabbi. Terus syuhada ini diterima oleh Allah. Lah mulane Kanjeng Nabi paling gak siap saking syafakoe Kanjeng Nabi rahmatin Nabi. Nabi kepingine ngaku iku umat, tapi ambek Allah gak disahno mergo niki kakean masalah. Nah, iku Nabi terus nangis ketika diwaca apa fakih fa idza jina min kulli ummatin bisyahidi wa jina bika ala haula'i syahid. Lepas iku wong yauma idzi ya napa wa jina bika ala haula'i napa syahid. Yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihimul ard wa la yaktumuna wa napa hadis. Iku eling-eling ya terus mulane wong niku ora iso terus urip dhewe be pangeran boten saged bohong. Wong ape salat sah wae ngenteni jamaah. Jamaah iku butuh imam, butuh napa? Makmum. Mergo nak salatem dhewean sekali rasa kabeh. Tapi nak salatem jamaah apa meneh jumlahe rondo kathah niku ora sepi sangka wali sing ora sah disahno lewat proposal sing sah. Niku masyhur fadilah jamaah terbesar iku so ngatrol sing mestine marbudah dadi napa makbulah. Jadi intinya butuh makhluk benar. Kalau intinya butuh napa? Makhluk. Paham ini penting kalau aturaken ben tiang itu terbiasa nganggep para nabi, para ulama. Mulai Dewi Sayyid Muhammad ngeten kejasen kula tak kenang dengan Dewi Sayyid Muhammad. Nah ana wong Wahabi utawa wong sapa wae ora percaya syafaat. Mergo alasane swarga neraka terserah Allah. Karena Muhammad itu terima manusa. Ya, terima manusa biasa. Terus Dewi Sayyid Muhammad, kita harus di tengah-tengah. Wahalil kufru fi kufrani ahlil kufri illal iktidak bi annahu basarun misluhi. Kalau balik ini bukankah awal dari segala kekafiran itu karena keyakinan orang kafir bahwa Muhammad adalah basarun misluhi. Muhammad adalah manusia seperti kita. Paham ya? Kalau balik ini ya. Kalau kamu menganggap Muhammad Rasulullah itu tidak punya wilayah syafaat atau tidak punya wilayah bisa dipakai tawasul dengan alasan Muhammad itu tidak masuk wilayah Tuhan, Muhammad itu basarun misluna, bukankah semua pencemuan orang kafir adalah ditandai komentari Muhammad basarun misluna? Manusia seperti kita. Meskipun kita sebagai orang yang percaya wasilah
juga tidak akan mengatakan seperti Nasrani bahwa Muhammad duwe unsur rububiyah. Paham ya? Akhirnya kita kudu tengah-tengah. Dia nak muni Muhammad persis menungso, itu ora ono bedane ambek wong kafir. Tapi dia nak darani Muhammad di unsur rububiyah ora ono bedane mbek wong Nasrani. Ya, tapi gue ya kudu yakin nak hasil wong Islam iku ngakoni kanjeng Nabi basarun tapi lakal basar. Kudu bareng Muhammadun basarun lakin lakal basar. Kudu spontan. Nah, aku muni basarun fakot ora ono bedane mek komentare. Wong kafir ra wis. Wong kafir komentari kanjeng Nabi basarun misukum. Angger tiap orang nabi dikomentari in antum illa basarum misluna. Paham ya? Tapi nak kowe darani persis repot. Tapi nak darani terus yang tawassul sing berlebihan seakan-akan al mutawassal ilaih di otoritas ke pangeran yo keliru. Ya iku tengah-tengah. Mulane Said Muhammad kabeh ulama sak donya termasuk Said Muhammad beberapa ulama yang saya baca niku udah bisa meninggalkan makalah yang ada di Burdah nih. Di Burdah itu legenda betul. Said Muhammad mohon sa'alime ngoten tiap ngarang enggak mengutip nazuman iki. Da'mat da'adrun nasoro fi nabiyhi wahkum bima syi'ta madkhan fihi wa tahkim fansub ila qadrihi ma syi'ta min idhami wansub ila qadrihi ma syi'ta min sarfi wansub ila qadrihi ma syi'ta min idhami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'arida anhu natikun bifan. Jadi tidak ninggalo siro. Jadi Burda itu kan kitab fi madhi Rasulillah, muji-muji kanjeng Nabi. Tapi aturan dasarnya yang dipakemkan satu. Ja'mat da'adun nasoro, tinggalkan tradisi orang Nasrani dalam memuja nabinya. Jadi dak ninggalo sira mad da'adun nasoro fi nabiyin. Pastikan Anda dalam memuji ini jangan sampai nyerempet paham orang Nasrani yang mendudukkan Nabi itu kayak Tuhan. Ja'mat da'adun nasoro fi nabiyin. Lah anak sausil kue tradimental Nasrani wahkum bima syi'ta madkhan fihi wa tahim. Setelah itu kue muji Nabi sundulannya tidak masalah karena tidak akan menyentuh wilayah rububiyah atau wilayah uluhiyah. Paham ya? Mergo Nabi nurian tengah akhirat itu luar biasa. Sama dulu hadis syafaat itu betapa Allah nyerahno urusan swarga neraka ning kanjeng Nabi. Wah, niku tegere hati syafaat malah seru meneh. Dadi Nabi Ulul Azmi. Niki sing kula yakin jenengan tau krungu. Sing hati syafaat Nabi nyafaati ya bolak-balik. Nabi Ulul Azmi dipanggil pangeran. Mergo Allah gak rido nak nabi-nabi niku ora jejer pangeran. Wa innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Kan gak mungkin nabi-nabi melo digiring. Ora dikomentari Abu Yazid napa? Abu Sa'id. Wah, itu kursi sing kosong. Walhasil sowan kabeh lho kursi minur. Ini kita ngene kitab-kitab ulama-ulama top. Sing kosong kursi nek kanjeng Nabi. Lah apa kan takut. Lho kowe teko kabeh malah habbu khalqi ilayya gak teko. Di Muhammad. Jadi ora lugu ning kono kan Nabi tok. Sing ditimbali sing kosong ning kono. Akhirnya malaikat matur, mun kula kengken boten purun. Piambake boten purun sowan jenengan arep nyafaati umat e. Waduh. Kan jadi Muhammad dene yo opo? Akhirnya kanjeng Nabi rawuh, ya ora kula purun bu swarga nak umat kula jenengan syafaati riyen terus wala sofa yoti ka rabbuka fatar. Kowe bakal dikai pangeran mat fatar do moko kowe seneng sira. Cek bantah kanjeng Nabi. Fa wala ardo wa wahidu min ummati fillah. Radiya yardo ridwan. Fa wala ardo wa wahidu min ummati fillah. Nah, ini kebenaran kita nggak siji mulut gitu kalau buatan jarak tapi nerangno ini syafaati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata urusan swarga neraka jingben gitu serahno Rasulullah. Jangan kira kowe muni seneng Allah langsung, kadang sombong. Ayo ngomong top sembuh swarga kegiatannya apa? Ngeloni widadari kan hubungannya nikmat ya makhluk enggak? Makhluk. Akhirnya Nabi matur, mat ke bakal dikai pangeran terus kowe ridho. Jawabnya Nabi apa? Wawahi ma ardo wawahi dumil umati finna. Kula ora bakal ridho asal ijek satu dari umatku finna. Akhirnya Allah ngendikan ya wis saiki syafaati ahlul kabair. Sing taate akeh tapi dosa gedene akeh wis entek. Wes akhirnya terakhir Nabi dawuh akhrij minan nar man fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Sing bisa wiji sawi lah kok nomat. Nabi cek ngenyang. Akhirnya Allah ngendikan nisfa miskal separuh. Waduh, ini oleh bagi piye ning
Sadar roh cilik malah iki. Nanti terakhir Nabi wis ora roh sing iso disafaati. Kok wis dadi areng. Jadi Nabi piye wae wau, piye wae Nabi ku ora pangeran ya ora roh. Sing wis nganti dadi mulane kesuk ben ra elek-elek ku mbarno. Pokoke sing isih mungkin diidentifikasi. Dengan anti dadi areng Nabi piyambak mboten apa pirsa, mergo ora wujud menu. So aja isih ireng-ireng ana irunge ngoten iki. Cek. Dan itu tenggene hadis sahih diterusno Imam Muslim. Sesuai pangeran iku haru. Nah pangeran haru itu juga siapa? Nah niki hadis sahih redaksi Imam Muslim ngeten. Syafaatil anbiya, syafaatil malaikah wa syafaatin nabiyyun wa syafaatul mu'minun. Walam yaqul arhamur rahimin. Iku paling penting terakhir awak dhewe. Piye to malaikat syafaati nabi, syafaati kabeh wis malah kudu. Ya pangeran. Akhirnya pangeran itu. Tapi syafaati kok malah aku. Akhirnya pangeran jambak sing turun tangan nyafaati tiang-tiang sing nabi ora roh. Ya masyhur fa akhudha qubtan min nar terus. Bara api ning rokok dijupuk pangeran. Tidak ada malaikat pun yang tahu kalau itu manusia. Semua mau pangeran tok. Sambar pangeran tidak kok ning nahrul hayat ning maul hayat terus urip meneh. Ya kurang urip dadi urip meneh terus nabi lagi baru jebule kuman. Saking lagi aja sampai nasib pemune iku paham ya iku wis iku. Dadi mati yo mati, bun rokok tapi rai wijek paham ya napa rai apa wijek. Nah iku cek gampang. Cara ini cek dia wausi mahum fi wujuhim min asari sujud. Jadi alamat rai niku kudu akeh sujud. Paham ya kudu akeh napa sujud. Mulane kanjeng Nabi nate ditangleti sahabat, ya Rasulullah, engkau cerita syafaat begitu detail. Bukankah saat tengororo masar ku orang miliaran, orang jutaan? Mosok jenengan kenal kula ya sahabat ya ono sing lucu penting sahabat bedui ku penting iki takok tenane ya Rasulullah miliaran jenengan sik ditedi ya lucu sahabat ini tenan iku ati to terus Nabi gawe analogi gawe kias umpama ono jaran wireng kabeh terus kowe duwe jaran ireng sing bathuke ku putih sikile putih dan iku dadi ciri khas jaran apa kowe niteni wah nek soal jaran kula tetep niteni ya Rasulullah meneh ana alamat ora ana alamat kowe niteni mereka dari wono ireng putih ya, sikile, wono putih. Bok kumpul ribuan jaran dia kalau nita ini. Terus masyhur Nabi ngendikan inna ummati yud'auna yaumal qiyamati hurun muhajjalina min atharil wudu. Faman istata'a ayyutila hurratahu falyaf'al. Jadi soban umatku diundang pangeran itu raine mencorong, tangane mencorong, sikile mencorong min atharil wudu mergo bekase wudu. Mulane wong sing mampu gedhekno nure falyaf'al. Mane kabeh ulama niku ijma senajan to wudu iku mau cukup mana dipisari disunatno nganti rata mesarai sasira. Senajan to wudu mau cukup dok sikut disunatno ilal adut nganti dok boleng. Senajan to mau wudu sikil mau dok mata kaki disunatno nganti nisusak separone napa garis. Aku coba swasta yang belum jeding bang, aku mau berlebihan. Lah mulane fatwa Imam Syafi'i membingungkan senajan to piye-piye membingungkan. Mergo kok jadi kelip-kelip paham ya. Cara Imam Syafi'i masur roksi ku cukup badur roksi. Walau sa'rotan lam takhus an khadir roksi. Senajan to rambut sitok asal ora metu kok batas sirah. Jadi nak rambut sitok dikliwir iku didudul pojoke iku ora sah dari Imam Syafi'i. Mergo kliwiran iku wis keluar tengok batas apa? Sirah. Tapi nak rambut keriting sing ngruwel ning dhuwur ndas iki wilayah dan niku didulit tok. Tapi masalah sebenarnya Nabi ngenaline kangelan. Perkarane kelip. Mulane dari Nabi fa'amanis tato ayuti la ghurratahu falyafal. Jadi istatola maknane didawak-dawak nodi akeh. Difaham mulane kula suwun badhe ngaji niki nak wudu sing sempurna terutama nggo salat maktubah nggih salat napa? Maktubah. Mergo Nabi ini gak ada ngeten nggih supaya nak wudu ora nggo maktubah nyatane ra sempurna. Kados kula piyambak mulai alit nganti sakniki dhewe adat daimul wudu. Nu nak mboten nggo maktubah nggih asal wudu. Mergo tenggene riwayat Nabi nak wudu di luar maktubah fatawad doa wudu an khafifan. Yamsahu marrotan. Tapi nak wudu maktubah sempurna. Jadi gue sadar ulama ngoten. Kok nak kabeh sempurna iku tak anut fikih. Yen apa tak anut fikih. Tapi nak gue ra sempurna terus mosok gue maktubah
Lha iki nek maktubah Nabi kan ngeten maksud iki misale maksud roksi ngeten iki. Niki kalau dipraktekno Mbah Mun nganti guru-gurune nganti Rasulullah terus napa niki ibhamihi ala ibhamihi wa ibhamihi ala somake udune ngeten iki. Wa musabbihatahu ala musabbihati. Terus ngeten fa'akbara ila qafahu wa aqbal hakadha. Jadi ngeten kan kena kabeh dengan sing. Paham nggih ngeten? Ngeten nggih. Ngeten. Terus dibalekno ngeten ngantos 3 kali. Ini jenenge apa? Fa'adala. Berarti sirah kena kabeh. Tapi Imam Syafi'i gara-gara ngendikan wamsahu birusikum, bae iku litab'id asal sebagian samlane Fathul Mu'in tak bijabe tenan. Dene senajan to ngikahno madzhab Syafi'i jare. Nek iso iku minimal qadrun nasiyah ya sak badhe. Mergo akeh ulama sing darani gak sah kecuali minimal qadrun nasiyah. Jadi bener santri-santri sing bidol-bidol njupuk sak ngene tepok ngono iku lumayan. Karo sanasi. Iku lumayan agak klip-klip ta sing dudul iku. Karena santri-santri sing ana njupuk sampe ngene iku lumayan iku wis no. Wis rada padang lah niku. Lah iya sampeyan Nabi identifikasi umat iku ngono iku angger sing padang. Mulane yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Angger ibyadzat yaumate Nabi. Lah ana tapi ibyadzat lan klip-klip kan. Soalnya Nabi waduh belum pojok miliaran wong cek kelip-kelip ya takut kalau minyak kegaruk mesti kegaruk no anggur mata itu sima fi wujuhihim min atharis sujud. Nah athar sujud itu dawe ulama dawe Imam Nawawi itu sapati Allah mergo sing sujud itu bathuk tangan dengkul sikil berarti lumayan kan sing bersinar nopo tujuan. Terus ditambahi atine tiyang mukmin sing dadi nur. Mulane Nabi saking kepingine kepara banget dikenali umate. Wa matal an yamini nurun wa an simali nurun wa an amami nurun wa an waroi nurun. Kanjeng Nabi sing wis nabi mawon ndonga Gusti ngarep kula dadekno nur. Mburi kula dadekno nur, kiri kanan dadekno nur. Wa an fawqi nurun wa an tahti nur. Terakhir Nabi ndonga napa? Waj'ali nurun. Napa waj'ali nurun. Bahkan awak kula kabeh dadi nur. Yaitu yang disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Iki muni yaquluna rabbana asmim lana nurun. Mari kula suwun sering ndonga niki mergo sampeyan dadi nur senajan wis ning ngarep ning nguri iku sampeyan ning akhirat ketika wong miliaran jejer wong kafir-kafir sing burem wong fasik sing burem kabeh nabi kabeh wali cek muni rabbana asmim lana. Ini sempurna apa manis? Misalnya padang tok tapi ra padang aktif, koyok baterai sing nge-HP meh mati. Sawang muruk kabeh tapi nak asmim lana nuruna kan iso kok songkle paham ya? Wis gampangane padha-padha muruk kan ana muruk ala songkle ana muruk pasif. Lah anak muruk pasif kok padha wae. Wah, ngomongnya sing jenggoten sak jenggote muruk kok Mustafa. Walah padang banget ya. Ya, tapi aku tua-tuanan kok aku meten-meteni malah repot. Paham gitu terus niki penting. Lah iku ngendikane Nabi ngoten yo wong terus paham. Dadi ngekeki hidayat ning gone makhluk bayangane nur ngeten-ngeten. Jadi kula suwun iki hormat teng Rasulullah ora ana ceritane Allah gawe hukum ning makhluk kecuali nglibatno makhluk. Mergo barang hadis iku ora ana ta'aluke mek barang apa azali. Piye wae Allah niku napa azali. Buktine teng ora-ora mahsyar niku bolak-balik sing nyafaati ya makhluk. Mergo makhluk iku tetep bersinggungane ben apa makhluk. Mulane teng ora-ora mahsyar dipasrahno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas ayatnya jelas fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahid. Mulane sampai napa berdami apa ya akramal khalqi maliman aluzu fi siwaka intahulul hadisin amami illam yakun fi ma'ati akhidan biyati fadlan wa illa faqul ya jallatal qadam illam yakun namun ora ana sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ma'ati ing dalam dina dibangkitno ingsun akhidan iku ora sing nyekel biyadi kelawan tangan ingsun somben nak nabi nganti ra gandeng aku masyaallah cilaka aku ya jallatal qadami berarti aku bakal kepleset ning neraka
Lah akhirnya ini dianalisis secara berlebihan dianggap posisinya Kanjeng Nabi rububiyah. Ya kita burda diobong. Ayo repot tuh. Paham ya? Padahal kita ora bakal posisinya Nabi kados napa? Pangeran itu perkara ini kok itu burda sudah jelas. Gak madda'atun nasor. Paham ya? Jadi semua lafaz tadi ya tetap tahmilannya gak madda'atun nasor. Tapi burda bayangin Nabi sampai ngoten ilam yakun fi ma'adi akhiran biyadi fadlan wa illa fakul ya zallatal badan somben nak Nabi nganti ra gandeng aku ning akhirat koyo opo nasibku. Mulane bayangno terus niku wau ya Rabbi bil Mustafa balligh maqo sidana wa firlana ma mata ya wasial karami Muhammadun sayyidul kaunaini wa taqalaini wal fariqaini min urfin wa min ajam. Niki penting kula aturaken terus niki redaksi kula niki jenenge Ahlul Makinnah wal Muhaqqiqin. Kita tahqiq, sak tahqiq nak makhluk itu sebenarnya hubungannya dia dengan makhluk. Mulane teng Jami' Shaghir ana riwayat ngeten. Wali lho kan wali-wali sing wis wali-wali. Apa yang mlebu swarga mlebu wae. Mulane wali egois tenan. Ya auliya'i udkhulul jannah. Qila lil auliyaillah udkhulul jannah fadkhulul. Payah wali-wali. Mlebu ya men. Wong suge-suge sing lomo mlebu swarga mlebu. Pemenang kere-kere sing wis bosen melarat ya fuqara udkhulul jannah. Lalu itu nenek hadis itu lucu. Bareng wae ulama malah pangeran dewe. Kifu, kowe kudu mandeg. La tatulusan ulama ya. Lha iku tengene hadis sahabat. Hanya ulama sing dadi wae pangeran kifu. Kowe kudu mandeg hatta tasfa'u man ahabbaku. Sampai kowe nyafaati wong sing seneng kowe. Gak pantes ulama kok egois pangeran. Tapi kula udah langsung mlebu kan to. Kayak itu balik malah. Waresiko tapi tak jamin asal ulama itu pengiran nyerah oleh mlebu. Jadi kon goleki umat kok gak pantas ulama napa egois. Jadi sampeyan ulama dewi kifu ke mandek hatta tasfa'u sampai kowe napa sampeyan dewe nabi wong kudu hormat ulama mergo sing iso nyafaati napa ulama. Wali deko iso mlebu jane wah ning dunya sing suwantuk kula akeh mlebu swarga. Wis kafir wis. Sebenarnya ora digugat iso sebenarnya digugat ae nek ngono oleh ngono digugat. Lah tapi nek kono ning swarga wis nek rokok gugate iki. Ya tapi kan yo ono wali sing ulama kan kadang ning wali-wali sing mboten ulama. Sing wali-wali swasta nih lah sing ora pati iso ngaji-ngaji niku mesti egois niku mesti. Dijamin apa egois niku mesti. Jadi paham jadi kalau suwon sampean terlatih berpikir secara tahqiq. Kena opo ning ora-ora masar kok Allah pasrah Nabi Muhammad. Iku ora krana Allah gak duwe wilayah, pancen Allah gak ada adat nak makhluk yo diurusi makhluk. So iku wong do janggal iso nyongkone ilam yakut napa ya akramal khalqi maliman alaihi tawassul dianggap nganti sire perkarane napa iktimat alal khalq. Lu sinau burda ya sinau ikut to. Burda wong alim dari awal ngendikan gak madda'atun nasara. Gak ninggalno sira madda'atun nasara ing tradisine wong Nasrani fi nabiyhi. Rupane nabi didudukkan sebagai Tuhan. Paham? Jadi burda jelas aturan mainnya apapun Anda muji nabi pastikan jangan membawa ke wilayah rububiyah. Nah, ini burda terkenal loro to, jarang. Terkenal di sana dia tadi. Nanti daerah Kulo nu kados tenggene pondok Kulo juga malam Jumat itu dibaan, nak malam Selasa macam apa? Burda. Kulo nganti apal burda, mulai alit teng sarang ya, mau sih burda. Ngantos apal. Apal terus nanti ngaji. Yang sing ngaji maknanan Jawa nu bagus ya. Kulo ada ngaji bagus ini balukman terus. Kulo beberapa kali juga ikut jadi tim penerjemah burda. Jadi burda itu kata-kata yang muji Nabi sebetulnya itu setelah kaidah pokok dak madda'atun nasara. Lagi apa? Dak madda'atun nasara fi nabihi wahkum bima syi'ta matkan fihi wah. Jadi paham ya terus. Ini penting kalau aturakan itu terus. Wong nak para pangeran ku ibarat iku menyentuh. Lah nak sing ahlul makinnah wal muhaqqiqin selain menyentuh iku irsyad bidono. Wau kaya Kanjeng Nabi bayangno teng akhirat itu inna ummati yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjalin lin asaril wudu
famanis tato ayyuti lahu rotahu falyafal. Mulane nak wudu niku misale sikut berarti to adut to lengan, paham ya? Misale napa sikil senajan to cukup ma'al kabeh sampai nisfus sah. Paham ya? Lah soal cara mazhab Syafi'i dijawil iku sah. Sah sekedar sah napa? Sah, tapi pastikan nure kelip. Mulane kudu ro antarane sampai kelip-kelip ku yo beda, sah tapi kelip-kelip yo kelip-kelip. Mulane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shayf. Wong Quraisy iku senani rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senani rihlah maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita ana sawa. Jadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham mesti ana lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong gerdagan terus go duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggo duwe iku sekunan iku. Aja kok teko terus duwike entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo duwe. Iku sing dadekno at'amahum minju, dadi marekno sangka lesu wa amanahum. Saiki ilmu ngene iki sedonter. Wangsane Quran tradisional, pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sido jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet, tadi kan 100 juta. Kalau riba tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bet secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 200, 2,5 juta atau besar 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten 1 juta nggih. Nah 1 juta pinten 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan. Kalau transaksinya itu halan cash tiap pasar kewan sanggep bae badhe pinten 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%. Iku jek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta kan. Lah iya barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Tok kita duwe dhuwit 1 juta. Nah nganggo bek halal iso badhe per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenae sik 40 kebodhon 2,50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Masa bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan
yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayang no rugi 50%. Nah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Medina iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki, "Lha jenengan tetep sugih." Kowe ro sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sementing cash dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane tak kobal wong minami. Dadi kayak kudu ro. Lah ulama mikir mulane apa wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine ba iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoknya terus darani, wah semangan riba pun rokok, sing mangan, sing nulis, sing nyatet, terus ngono tok, ngomong-ngono nang ngalor ngidul. Cara pakar ekonomi kan gak solusi, lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi nang mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Faham sih kalau maksud? Cuman ngancam ya, wah riba itu dosa gede. Iya banyak dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Kok Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir innamal bai'u misal riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba ya tujuane golek badi selisih. Baik kulak 10.000 mbok dol 12.000 ya golek badi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u misal bedane apa baik mbek riba padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamen go maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Ya riba itu dosa gede, tapi gede-gedene dosa. Elek-eleke maksiat niku goblok. Tapi sama ojo nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean wis oleh ngrasa pinter. Piye-piye ngerti la ilaha illallah. Wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak, duit penting ya wis pinter. Ngene iku wis pinter. Nek ana geni ora mbok pangan wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Misale ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena wis utange riba wong mlayu wae piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno janji 3.000 gak jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning baik ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf pokoke dagang paling barokah sing halal, sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misale mau nggih 2 juta wedhus poel tiap wedhus kowe mek badi 200 itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih. Tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet. Lah tapi nak tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 gitu.
Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah 100 berarti 50 kan? Nah berarti kan 52 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 100 juta ya? Cak apa ya? Wah, kakean kan ngitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Itu berapa Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan temen mriki per piro? Per 5 hari gitu? 5 hari sekali, berarti sakulan itu peng 6. Berarti 10 juta peng 6 Swida. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam, wis kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis ra usah ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swida ya per bulan ya. Kebodhon 50% iki cek pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halan. Ya kan ra sumelang barang digowo urung bayar, semua transaksi. Yes. Oh gagal, mulai orang diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saya ini 30 juta ping rolas. Telu ping rolas piro? 36 kan? Berarti piro? 360 juta. Mus kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten kok? 12 juta gitu. Yo langit mek bumi kan 300 suwita kok banding. Nah, kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhir riba. Wis rusak kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati. Tak omongi balana jenengan foto sasa juk mati sing urip sing alalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing lawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya, jadi barang haram itu bisa dilawan mbek barang halal. Ngerja al-haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nek bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al-haqqu mesti wa zahaqal batil. Lan ulama iku kudu mikir. Muga men mbok sowani, mari ora iso mikir. Ruwet mari. Kan kula rapati seneng tamu, tapi yo hormat karo mbek tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane kan Nabi nek ditamoni suwe-suwe mau mloka mlaku. Mergo dawuhe Quran wala musta'nisina li hadis. Yen aswa Nabi aja suwe-suwe lem jagongan inna dzalikum kana yu'din nabiyya fayastahi minkum. Nabi bojo jagongan suwe-suwe ku yo lara atine, tapi apa ngomong isin. Nah aku kan gak nabi, ngomong terus terang aja. Wah repot. Artinya nabi sopan kan melanjut nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kalau kan gak wajib bener. Kita omong noah. Ke ulama ini warasatul anbiya. Lalu Dewi Imam Saroni, aku nak ditamu loro aku bingung. Nak wong soleh mertamu neng aku tak jak jagungan asik, kuatir ganggu di neling pengira. Nak sing tamu kurang soleh. Aku krungu hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan dua pangkat dua donya, disowani tiyang kepengin dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepengin dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi nopo? Ono wong di pom loro, pangesune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah. Ngene wae hadayan, mungkin dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kula niku utang kula ke 100 juta kepen saged nyaur dongan. Lho aku diutang 2 juta bisa nyaur ora. Ya, ini udah diutang 2 juta wis ra iso nyaur kok dilapori wong diutang 100 juta. Malah bayang ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sama Nabi kok ngomong ngalor ngidul inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fayastahi minkum. Lan aswa Nabi sakadare yo nek sebar yo fa idza qa'imtum fantasiru wala musta'nisina ya hati. Mergo Nabi ku mikir. Lah saiki ora ana Nabi ku ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya yang mulai tag Arab sampai tag Indonesia. Paling banyak tag Arab.
hanya untuk mencari bukti bahwa B itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Auliya teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap B ini napa? Cash. Nangis kalau sujud syukur, seneng kula pol. Akhirnya kula ngaji tak terang, wong kayak iki lagi sadar. Lho kowe di modal 1 juta cash menangan, nak dagangan cash lho. Sing mari wong kebodhon barang digawa wong. Semelang kan? Pemene wong raine ketok mesum dada yakin ya. Apa meneh multi level malah. Ana kanan kiri woin macam-macam serba terakar. Serba terakar. Aku kan pengalaman kan kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Iki kula paling jawaban jenengan wis ngerti prospek kok ngajak kula lakoni piyambak mawon. Kula mohon sampeyan tak yakin nak bener pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luwih prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dagang bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luwih unggul timbang bek. Akhire riba diharamno do keberatan. Gara-gara secara lahir luwih napa? Prospek. Iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki. Terus jadi gerakan bek cash, ana cash ana tambahan bek cash. Menang. Pokoke cash menang. Kami dilatih. Nggih dilatih. Wis kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul baligh. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan. Baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi. Iku mau kita kudu yakin, enul yakin nak baik iku luwih prospek tinimbang napa? Paham ya terus kula suwun wae ngaji ku bil ilmi ya sing khusyuk ya ben tetep khusyuk wajib mbok hormati tapi ora oleh fatwa. Ora oleh napa? Fatwa semeneng ae ora fatwa ruwet. Mari sapa? Ruwet. Jadi barokah ngluyur ku penting mergo roh napa perbandingan. Lain mbah-mbah Nabi niku terpelajar mergo seneng ngluyur. Lan disebut summiya bi qusayyin litakhosi fi biladi quduatal qosiyah. Diarani qosiyah niku maknane qosiyah niku adoh. Diarani Mbah Kusay mergo senengane keluyuran adoh. Akhirnya dia pembanding. Ketika dia pembanding terus ngerti kaum Ad iku disiksa manggone kene. Mulane dhisik ana wong saiki mati kabeh. Terus wong darani khadra. Lah pas Quran cerita kaum Ad gak janggal pancen kono iku kampung mati. Umpama ora ana wong luyur malah takok. Ad iku ning ndi kok dibakas Quran? Tiap Quran takok cerita dari manggone ning ndi ya repot. Tapi baru kayak ngeluyur wong Quraisy ora perlu takok wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Mane Allah ku seneng mek tiang-tiang urung. Lane ana ulama sing dadi wali mok krana ngluyure tok disebut sayyahin. Atta ibunal abidunal hamidunas saihun. Di antara wong apik iku sirene napa? As-saihun sing tukang ngluyur. Lah kowe dadi Islam ngene iki barokah sapa? Barokah wong ngluyur, kowe ada gedhe wong ngluyur. Wong India itu Gujarat cara ora kluyuran tok Aceh, ora ono Islam ning Aceh. Kluyuran terus nyuwun sewu katut babon. Lah bedane wali kan dinikah ora demenan. Barokah dinikah nglahirno wong Islam akeh. Terus Islam wong roh kabeh Islam ning Aceh barokah wong apa? Ngluyur, wong Gujarat, wong Puncak. Mulane Indonesia be wong India mirip-mirip macam mbah-mbah India. Senengane delok film India jenenge padha. Umar Takur Pije semuanya jenenge padha kabeh. Mulane kan ate takleti ulama Mekah. Bapak, kenapa sih orang Indonesia itu alim-alim kok masalah aurat longgar? Orang Mekah itu tidak sholat pun itu rapet. Orang Iran itu paribasane fasek lah rapet. Orang Indonesia sholat lah katokan cekak. Sing soleh lho katokan cekak, sing ahli sunnah itu biasa katokan cekak. Tak kandani Islam Indonesia kok India, kayak delok film India. Akatane nang masjid jilbaban tapi udele ketok. Guyu, saya guyu. Wah, berarti sana tem rado aku do India.
Malah ning Indonesia aku rapati fanatik aurat mergo silsilahe tok. Yen ada film India wakatane ning masjid. Wonge do jilbaban tapi ngono macake anane. Iku Indonesia. Yo ana asal usule kira oleh protes wis. Wis pokoke nek darani buah aurat ya hukume haram. Lah kok ono? Ya ya ono haram ngono tok wis kira sabuk jero-jero. Jadi baru kayak wong luyur akhirnya Islam wonten teng Aceh. Terus tiang-tiang Samarkand dong luyur tentukan kata Sabai Sunan Ampel Ibrahim As-Samarkandi. Tiang Demak Bintoro dong luyur tok Boyolali tok Seragen tok Tingkir akhirnya ono Islam ning Yogyakarta ning Solo. Lah cara wong saleh do zuhud do tengok-tengok mau wiridan tok tutup Islam. Ayo saiki Islam ana ning Amerika ning Australia baru kae mahasiswa-mahasiswa iku masih ada gayane ngono. Ngono iku ning Australia nggih komunitas masjid, ning Belanda yo. Mulane terus gedeng biasa. Kowe ora ono katut wong barat. Ya katut sing katut bah, sing boten nggih boten. Yo katut itu ya mungkin, tapi menjadikan Islam di sana juga mungkin. Lah ulama milih sing husnudzon wis padha mungkine milih sing husnudzon, tapi sing raine kena di husnudzoni. Paham ya? Wis kono tok. Paham ya sing raine kena husnudzoni. Mergo piye-piye kita terpelajar kan ya butuh bukti, butuh alamat, butuh sekitar raine mesum. Zaman ning lokal sampean pacaran ae kok njuk kuliah ning barat. Waduh. Kan innalillahi wa inna ilaihi. Nah, tapi nek ning Indonesia wis aktivis masjid, sering jenggot, khusyuk. Wah, cara Mustafa pamit kula teng Amerika, aku langsung muni oleh yakin ja. Gak mungkin Mustafa selingkuh, segelem sapa. Wah, mesti ning New Zealand tetep gawe toreko. Aku yakin wis. Lah gawe toko ora iso. Lu nyata sekarang di Australia itu ada kampung Ampel. Kulo kata sing kenal niku biasa ngundang santri-santri. Kampung Ampel, mergo riyen sing beto Islam teng Australia sing dadi kampung Ampel tiyang putih. Ampel. Teng Afrika wonten Syekh Yusuf. Ya teng Afrika Putih Selatan. Oh kuat yang baru kayak tiang-tiang tenggene Malaysia wonten Sayyid Abdurrahman sing lahirno Siti Maimunah teng Gresik. Niku nggih wong luyur tiang keng Uzbek. Akhirnya Islam wonten teng Malaysia. Paham ya terus wis pokoke wong luyur ku barokah, asal bener barokah. Mulane di antara sifate wong apik iku at-taibunal abidunal hamidunas saihun. Saihun maknane tukang siahah iku keluyuran. Tapi mulai, jadi jenis keluyuran itu nopo mulai. Kecuali ditakdir betul mulai. Ya no ditakdir mulai. Kata wali soko kan ditakdir betul mulai. Tapi kan bukti no barokah. Ini yuk nanti barokah Islam di Indonesia. Joko orang mulai terap barokah lah itu perkara. Jadi kuduro ya termasuk alamatnya wong apik siyahah fil ardi. Ya nopo siyahah fil ardi. Ka'bah itu ditemukan Nabi Ibrahim ya barokah keluyuran. Ibrahim tiang Palestina diutus Allah maro Mekah. Ditindak mriku. Dikai alamat sing jenenge Ka'bah iku Rabwatin fil ardi. Pokoke ana tebing ana gunung terus cekungan paling bawah iku jenenge Ka'bah Ibrahim. Nah, mulane Ka'bah iku diarani biwadin wa iridizarin wadin maknane napa? Jurang. Mergo cekungan paling bawah. Mulane ya ana masuk akale nek Ka'bah iku ana Zam-zam mergo piye cekungan paling napa dawa. Allah gak duwe adat nggih mukjizat tanpa rasional. Tetep Ka'bah iku ana rasionale ana Zam-zam mergo cekungane paling napa dawa. Mulane disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin. Wadin maknane napa? Jurang. Lah titenane sepundi Gusti pokoke kan ning kono ana rabwatil ma. Pokoke anggere ana blekuduk-blekuduke banyu ya iku sok ben dadi Ka'bah. Jadi riyen Nabi Adam tawaf ya teng Rabwatil Ma. Niku Ka'bah. Terus era Ibrahim kan bangun dikai watu. Mulane Ibrahim identik dengan Ka'bah. Mergo terus mulai dibangun ngangge napa? Watu. Ben roh sampean ngono. Ya rata keluyuran kudu golek. Gara-gara ana banyu terus ana manuk kata terus suku Jurhum ngerti nek ana banyu terus nyuwun kalian Siti Hajar mangken mriku. Lani zuriyae Nabi Ismail sangka mertua napa tiang Jurhum terus lahir bangsa napa Mekah. Bangsa Mekah mbabae seneng luyur akhirnya do keluyuran.
Keluyuran tok arika Ilya ketemu wong-wong ahli kitab sing gunjing Nabi akhir zaman. Termasuk Abi Sufyan sing ketuane wong kafir ketemu Heraklius ditakoki. Aku iku ngipi ana penguasa sunat niki tengene hadis Bukhari. Sampeyan delok teng hadis Bukhari juz setunggal alamatin nubuwah. Ana raja iku sunat. Tak takokno wong Yahudi iku sing sunat wong Yahudi, tapi iku gak ra Yahudi. Tak kok ambek Abu Sufyan, apa wong Arab iku sunat? Wong Arab sedurunge Islam wis diadat sunat. Mergo sunat itu tradisine Nabi sinten? Ibrahim. Mboten ngangge laser ya Nabi Ibrahim. Kiai-kiai nak cerita jare nganggo napa? Kapak nggih. Sake kula. Cara sakniki ngangge laser. Nah terus ditakokno mbek Abi Sufyan. Kulo setuju banget dengan Imam Bukhari iki baru kaya piyambake tiyang Uzbek. Tanya jawabnya gini, ini kalau cerita lengkap ben tambah iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takokane Heraklius ngeten. Apa orang Arab itu sunat khitan? Iya. Takok. Apa betul di daerah kamu ada orang sing yasumu mengklaim bahwa dia itu nabi? Naam. Iya. Kaifa nasabuhu fikum? Bagaimana nasabnya di kamu? Wa minna dzu syaraf. Dia nasabnya terbaik di antara kita. Terus setelah dia ngaku nabi itu yang ikut siapa? Ya du'afauna, orang-orang bawaan kita. Tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Terus bapaknya dia itu seorang raja apa enggak? Enggak. Mbahnya enggak. Terus tanya terus kan. Zaman sebelum ngaku nabi pernah bodoni kancane atau orang? Enggak pernah. Sebelum jadi nabi atau bodoni. Coba jadi kiai lagi ra bodoni, tapi dia tahu bodoni terkadang kumat, paham nggih? Perkarane penyakit terus. Apa jawabannya Heraklius? Yaitu pasti nabi akhir. Makanya Abu Sufyan tuh iman sajane zaman itu. Cuma dia sebagai presiden Quraisy isin nak iman. Ngenteni buktine nak kok bener. Dadi bener kabeh. Terus nak perang mek kowe menang ndi? Ya kadang menang piyambake, kadang menang kula. Al-harbu bainana sijal itu Daudi, kadang menang dia, kadang menang kita. Setelah semua pertanyaan dijawab, terus Heraklius meruntutkan satu-satu. Bahwa pendapat Anda dia orang punya nasab, iya oke, semua nabi pasti dari keluarga bernasab. Terus pengikut nabi, kata kamu orang du'afa itu betul. Ciri khas nabi itu pertama diikuti kaum apa? Du'afa. Terus dia tidak pernah bohong sebelum jadi nabi, ya itu semuanya nabi begitu, nggak boleh bohong sebelum jadi nabi, apalagi setelahnya. Terus kamu saya tanya apakah bapaknya seorang raja, kamu jawab tidak. Andai kan dia anak seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abi. Dia aneh-aneh bikin gerakan karena ingin jadi raja seperti bapaknya. Sekian pertanyaan. Terus apakah dia kalau perang menang atau kalah? Kamu jawab kadang menang kadang kalah. Memang sebaiknya nabi demikian. Nak menang terus engko dekne terlalu pede. Nak kalah terus sawangane ra diurusi pangeran. Lho misalnya nabi nak perang mesti menang, mesti wong pikiran ngene, madhek man kendel dijamin menang, asline ra wani. Malah repot kan. Mulane kudu tau kalah. Ben wanine krana li'ilai kalimat. Nak mesti menang kan wanine mergo mesti menang. Mulane ya ana ulama kurang ajar nak muni ngene. Nabi Muhammad itu nak perang, Jibril itu ora meloknya guri-guri. Lah kena apa? Nak melok ning ngarep kok Nabi Muhammad darani kendel mergo dikawal Jibril. Mulane apike Jibril tekani guri-guri ya ono ulama sing pendapat ngono iku dadi. Pancen yo tenan. Tak ngenang alasane ulama iki yo masuk akal. Nabi ku perang dibarno sik. Nak semeh walah terus sambat muni mata Nasrullah terus Jibril lagi teko. Perkara nak teko awal berarti kendele mergo Jibril yo masuk akal njen ulama mbok bener ora pokoke pinter ngono ae ngomongke. Ya iya Thomas misalnya mulai pertama Jibril ngawal, ayo mat tak baturi kok usah wedi kan kendele mergo dikawal Nabi kok ora wis kendel ancen wani kapundhut demi Islam. Lah engko nek kocar kacir suwanti hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata napa nasrullah iku Jibril lagi teko utawa Nabi tentekan khilaf terus ndonga. Akhirnya Allah turun ngutus napa
malaikat bala intasfiru wa tattaqu wa ya'tukum napa min fawri hadza yumditkum rabbukum bi khamsati napa alafim minal malaikati napa musawwimin. Nah niku lagi diturunno malaikat. Niku masuk akal cara kula. Mergo nak iya nyen nakalan misalnya mulai awal Jibril terus ngaku malaikat 3.000 ya. Salah-salah ku pira Mas? 3.000 ya. Wah ya berarti PD-ne krana Jibril. Rata-rata tekane guri. Ya pentingnya guri ngono Bang. Terus Hiraku komentar ngene, ya Nabi ya kalah barang, tapi sumataku lagu malakibah, tapi pada akhirnya kemenangan itu di pihak Nabi. Kabeh alamat kok Nabi Sufyan wong pinter mau iman sih. Bareng Nabi naklokno Mekah. Abu Sufyan munggah ning gunung. Ketemu Sayyid Abbas. Sayyid Abbas itu pamane Nabi. Abu Sufyan paman tapi bukan paman lanjir. Dia ambek munggah gunung. Nabi itu show tenan. Setiap kabilah kan ngangge gendera. Mulane riya yo nabi niat show, ya show kekuatan. Nabi ngutus pokoknya kabeh kabilah kudu nganggo gendera. Kabilah Aus nganggo Khosus, nganggo Bani Kinana, nganggo Bani, pokoknya Bani Khuzah, semua nganggo. Abu Sufyan meriang delok. Terus Abu Sufyan ini gejolokan nambe Abbas. Masya Allah. Ghalaba mulku ibni akhi. Saiki kerajaan ini ponakan kondang tenan. Dia seorang presiden, seorang raja memandang itu sebuah kerajaan. Sayyid Abbas tuh kok. Kemarin cara Jawa wailak. Cangkemmu sing apik. Inna hadhihi anubuwah iku keramate mergo nabi. Raja-raja mbahmu metu wamu. Iku nubuwah, iku gak apa. Dadi keramat ngono iku mergo napa? Nabi. Sekaya aku lek dicucuk Mustafa, cara wong kraton kan apa atasane apa tuane. Ora iku pancen adate santri nambah kiai ini iku apa? Nyucuk. Ora santri sing nganggur kok Mustafa tambah nyucuk diwolak-walik ngono misale. Mana kula ora tau gelem Salman Mustafa, repot. Kalau sering kecelakaan bagi Jawa Timur, kok jarang salaman, kesel lah biar. Berarti wala-walin atau Jawa Timur, mereka lupa aja lah. Ya banyak video daerah gitu, ada di Jawa Tengah orang Israel urusan, ada di mereka ngurus urusan apa adat. Akhirnya Abu Sufyan iman tenan, berarti bener Heraklius. Akhirnya Muhammad menang, saya ingin menang tenan terus lagi iman. Jadi dia ngenteni alamat terakhir, yaiku ngenteni. Padahal dia niku paham mulai Nabi jadi Nabi. Niku wawancara mbek napa Heraklius. Tapi imane ngenteni bener-bener Nabi menang, untung dia ramati di tengah-tengah. Paham ya? Jadi menang. Lah mergo ngipine Heraklius iku muni, aku ngipi ana raja sing nguasai wong Yahudi ngalahno Yahudi ngalahno Nasrani. Rajane iku sunat. Mergo Heraklius raja. Dadi anggere ana wong menang dianggap raja. Iki bedane wong, cara pandang yo ngene iku. Tapi intine barokah ngluyur iku Sayyid Abu Thalib yo pirsa ponakane calon nabi, musuhe yo pirsa nak Muhammad iku nabi. Itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong-wong sing belajar Taurat lan Injil iku ngerti sifate Muhammad detail koyo mereka ngerti sifate anake piyam. Disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenali Muhammad detail kayak mereka mengenali anaknya sendiri. Karena dari sekian apa alamat. Yo barokah keluyuran, barokah silang informasi, barokah silang mengecek isi teng kitab-kitab suci masa lalu. Akhirnya Nabi dadi Nabi mujma' alaih. Iku wong musuhe yo ngakoni nadene Nabi. Apa meneh sing mukmin yo ngakoni dekne napa? Tapi manusa selawase manusa di perhitungan. Lah sing di perhitungan iki sing ora iman. Nak Muhammad tak akoni nabi aku anak buah. Nak anak buah aku dadi kongkonan. Biasanya aku atasan kok dadi kongkonan. Terus mereka menolak Muhammad. Itu disebut hasadam min indi anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sakjane wis tabayyana lahumul haq. Begitu nyata kebenaran iku. Tapi ora iman mergo hasud. Di kamar ada orang Mustafa yang ngakoni aku ngalim, tapi nak ngaji, wah mau darani santri Gus Bak gengsi, akhirnya mau ngaji. Padahal aku dia ngaji lah, rata anggap anak buah kan ketuan. Aku lah ya duwe kepikiran, tapi orang boleh punya perhitungan seperti itu. Wong terima kula, terima Gus, terima kiai, tapi nak ambek nabi ngene ku jenenge kafir, jenenge murtad.
Wong wis tabayyana lakumul haq kok gak gelem iman, mau hasadam min indian. Jadi orang mungkin ahli kitab orang ngerti nak Muhammad Nabi Rasulullah Nabi gak mungkin. Wis dinas Quran alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal betul Muhammad sebagaimana mengenal anaknya